Lah mbok go ngopo to karo Dol. Iki nek ira karon nek nandur tahun-tahunan lagi kok malah arep didol. saya ora ngentekne. Wong kok wong arep gitu ku gereh kok malah ra didol lho. Iki lho godhong pupuse iki didol, godhong-godhong iki aja didol. Sampeyan ki ngukon-ukoni gori berat cah. Gori didol-didol kok penak men didol. Delok kapok kae yo tiba kae. Kualat tenan wong gori arep didol ora oleh lho. Era men lho ben dirasakne kae. Mocar macir kae segone. Gara-gara kowe iki tempeku apa-apa ucah kabeh. Kok iso gara-gara aku lho. Lah sampean salah to iki kualat jenenge. Nang nyop pangan iki tempe barang kok. Yo sampeyan pangan iki badir. Gori arep didol ora oleh ya ngono kuwi, ujung-ujunge malah ngumplek sak sego-segone. Wong kok gara-gara kowe bundas aku bingung mung salah gontek. Bojone sampean yo aneh ya, Dik. Ya ngono kuwi lho yo modele iki. Lah iya to. Lek bojone ngomongke padha perhatian, sayang karo bojone. Lek kuwi ora lah, Didik salah. Didik salah. Gila lek ora umum jan. Pentolo aku yo an.